Hai, assalamualaikum lur. Ya apa weekend iki arep mbok acarakno nang ndi keluarga Rika lur? Mlaku-mlaku, wisata, blonjo, apa magerae? Ya wis, apa ae acara Rika weekend iki? Mbak Yu dongakno lancar lan Rika sak keluarga tetep sehat yo. Amin. Iki Mbak Yu lagi kepingin nyoba nggawe souffle, pancake Jepang. Ya apa sih cara ngomongnya sing bener? Pokoke iki jajanan sing tau viral yo. Jarene iki jajanan sing angel-angel gampang lek nggawe. Timbang ngomong ae, ayo ndang dibuktekno keangelane. Pertamae Mbak Yu arep ujian sik ya lur. Gak lur. Iki kertas HVS gawe cetakan adonane yo. Iki dawane kira-kira 20 sampai 21 cm, omboe 7 cm ae. Sik tak tekuk-tekuke dhisik. Iki wis tak guntingi yo. Iki dadi petang lembar yo. Terus didadekno koyok tabung ngene iki. Iki Mbak Yu lem gawe solasi ae. Gak popo kabehno ae dibunder-bunderi. Terus iki wis mari yo diseseno dhisik. Lanjut Mbak Yu nyepakno mangkok kosong loro gawe Mbak Yu misano kuning karo putene endhog. Iki ndoke butuh 2 iji yo. Aja sampai katutan cangkange yo lur. Iki kudu resik. Mbak Yu nyoba pancake iki karo bahan sing saonoe ndek omah yo. Ancene awal nggawe nyoba-nyoba lur. Gak nyongko lek iki akan berhasil ya lur. Sing berarti sopo ae iso nggawe jajan iki. Karena iki yo termasuk cari Mbak Yu gampang sih. Nah, iki wis mari yo. 2 endhog ae. Terus iki putih endhoge diseseno sik karo Mbak Yu. Mbak Yu ngadoni kuning endhoge dhisik. Iki wis ana susu bubuk 2 sendok mangan. Iki Mbak Yu campur karo banyu 3 sendok mangan. Iki dicampur rata ya. Tapi Mbak Yu iki ngodhoke syukur ae mergo sik ana grendil-grendil. Nah iku sik ana. Tapi gak popo, engko kan iki dikocok maneh. Syukur ae ya gak popo. Iki disuntek dadi siji nang wadahe isi endhog ya. Mbak Yu tambahi vanili bubuk setengah sendok teh. Terus iki Mbak Yu kocok asal ae. Terus iki dikocok ngene iki ae. Wis mari. Iki ditambahi 3 sendok mangan tepung terigu. Mbak Yu nggawe merek segitiga biru yo, sing berarti iki tepung pro sedengan yo. Iki diudek terus sampai rata. Iki diudek maneh sampai rata. Nggawe jajan iki asline gampang ya lur. Cuma engko Riko pasti kesel mergo iki kan gak atik mixer, dadi nggawe wis ngene iki ae. Yo siap-siap ae. Hitung-hitung iki olahraga yo. Iki koyoke kekentelen. Mbak Yu rasa iya ancene iki kekentelen. Dadi Mbak Yu tambahi iki banyu tutuk susu mang yo 2 sendok ae. Dadi banyune iki nggawe 5 sendok mangan. Iki diudek meneh sampai rata. Nah, iki koyoke wis teksture pas, kekentelane iki pas. Iki diudek sampai rata, lek wis mari iki dijarno dhisik. Lanjut pote endhoge sing mang Mbak Yu tambahi jeruk nipis titik ae. Ojo sak isine, apa maneh sak kulite yo. Iki diperes titik ae lur, ojo akeh-akeh. Nah, pirang tetes ngene ae. Wis cukup. Iki dikocok sampai rata ya. Nah, iki lek wis ana busahe ngene iki ditambahi gula putih 3 sendok mangan. Tapi iki lek nyemplungno gulane didadekno ping 3 ya. Karo terus dikocok lur, aja mandeg. Iki videone sebagian Mbak Yu skip yo. Iki luar biasa kesele mergo iki Mbak Yu mek ngocok ngene iki tok. Dadine iki butuh apa yo? Iki panganan iki sakjane butuh pengorbanan. Lek misale Riko duwe mixer di omah yo di mixer wae lah. Jadi gampang. Cuma iki kan
misal Riko gak duwe mixer, iki iso lek kepingin panganan iso dadine koyo ngene iki ya lur yo. Iso lek wong saiki lek ngomongku soft pick. Iki dicampur kuning endok nang potene nang kuning endok. Jadi dibagi peng telung aduan yo. Ojo kabeh, dadi iki koyo dipancing dhisik ngono. Iki diudek alus saya lek ngudek ojo banter-banter engko ngarakno ambles yo. Soro-soro ngudek, soro-soro mixer manual karo tangan, ambles biung rasane yo kesel yo lara ati. Nah, iki ditambahi ya alon-alon ae utawa iki lek ngudek karo melipat ngene iki ae. Dadine gak mudhun. Oh iya lur, aja lali manasno wajan, genine cilik ae lur ben gak kosong. Yo, terus iki tak dadekno siji nang putih telure ae mergo iki koyoke mangkoke keciliken. Nah, iki tak wolak-walik ngene ae. Dadine iki carane ku melipat. Ngono iki dilakoni sampai bener-bener tercampur. Iki Mbak Yu wis manasno wajan yo. Mbak Yu dele langsung kertas cetakane terus tak tuangno adonane. Iki tak tuangno iku 3/4 cetakan. Jadi disisai ruang yo. Soale kingko bakal ngembang ngono lho rotine. Dadi ojo bek-bek engko bakal mluber lek kebokan iku. Iki ratakno yo kudu rata. Iki dadine pas kok, pas dadi petang cetakan. Jadi alhamdulillah kok iso yo. Padahal Mbak Yu iro-iro lho. Gak ngerti iki bakal dadi piro ngono gak ngerti. Nah, koyo ngene iki 3/4 yo ngene iki. Ojo akeh. Wis mari iki Mbak Yu tetesi banyu ndek sisi-sisine. Mbok yo cek nopo? Lek sing ngerti iki cek nopo, coba di komen ndek ngisor. Engko Mbak Yu enteni. Iki wis kira-kira dimasak selama 10 sampai 15 menit. Iki Mbak Yu buka yo. Iki Mbak Yu rada iwuh katene ngwalik. Nah, iso. Bismillahirrahmanirrahim yo. Kabeh pekerjaan niku kudu ana bismillahirrahmanirrahim lur. Cekno lancar. Lah, alhamdulillah sik iso dianulah. Oh no. Gak apa-apa lah, mek siji ae. Sing liyane sing penting sik apik, sik iso sing siji penyok gak dadi. Nah, iki ditutup meneh, diulangi maneh, iki dimasak selama 10 sampai 15 menit dadine koyo ngene iki. Iki lek dibuka, lek wis gak kelet, gak banyu berarti iku wis mateng. Bagi pemula koyo Mbak Yu sing gawe iki souffle pertama kali iki, bagi Mbak Yu iki luar biasa. Iki hasilnya ku lucu ngono lho, iso mendul-mendul. Kaya apa yo, kaya dulinane arek cilik ngono kuwi lho, apa sih? Squeezy yo. Nah, iki Mbak Yu tambahi glaze tiramisu, mergo Mbak Yu duweni glaze tiramisu. Ayu yo. Lucu ayu. Iki kaya Riko lur ayune. Ya apa kepingin. Nah, kaya kepingin ndang dipangan ae. Iki Mbak Yu ngekei glaze ndek ndukure ayo enggak kabeh. Terus iki ben tambah manis, wis ayu, ben tambah manis iki Mbak Yu coba taburi coklat bubuk ndek ndukure. Dadi koyo ono salju tapi saljune kok coklat ya, tapi gak apa-apa lah. Iki cekno apik ae jadi pemanis ngono ae. Kepingin ndang nyoba, rasanya koyo kepingin nyoba maneh. Iki yo Mbak Yu nyoba saking lembute sampai dicuwil ae angel lur. Waduh iki wis ngerusak
gak sida mangan cantik iki lek ngene iki waduh wis iki rusak. Nah saking lembute iki kaya ngene iki. Iki cobaan lur, iki recommended banget. Iki tak dudui yo, tak dudui jerone. Iki lembut koyok spon. Rasane iku enak, nggak nyereti. Pas di jero lambe iki koyok gula kapuk. Sing pas di jero iku dipangan ku langsung ilang pes, langsung enak. Emang iki seringan iku lur. Dadine langsung nggak usah ngunyah iku. Langsung di tenggorokan ku wis lah ya apa yo Mbak Yu katene jelasne iku iki enak iki recommended patut dicoba ya wis sakmono ae videone Mbak Yu. Muga-muga Riko seneng karo videone Mbak Yu kali iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.